Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sahabat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini saya akan membacakan kitab Wasiyatul Mustafa dengan menggunakan makna Jawa. Semoga ini bisa bermanfaat untuk sahabat sekalian. Langsung saja, bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila habibina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi annallaha ya'ni darajatihim fil jannah wa yanfa'na bi asrarihim wa anwanihim wa ulumihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah ila syekhina wa syekhina wa syekhina wa syekhina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ar-Rahmane kang paling nikmat kelawan agung-agunge nikmat, ar-Rahimi kang paling nikmat kelawan lembut-lembute nikmat. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mangarani wong alam kabeh. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'lim wa salamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga-muga tetep ing atase Gusti kita rufane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate kanjeng Nabi wa sallama lan mugi-mugi paring keselamatan sapa Allah ay alaihi ing atase kanjeng Nabi. Wa ba'du lan dalam sawise maca bismillah hamdalah shalawat lan salam fa hadhihi mangka tawi iki iku wasiyatul fadhi mangka tawi iki kang hadir iku wasiyatul Mustafa wasiyate kanjeng Nabi al-Mustafa alaihi salatu wassalam li Ali ibn Abi Thalib kadhu Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah karrama mugi-mugi muliakan sapa Allah Gusti Allah wajhahu ing jasade Ali bin Abi Thalib da'ani balini ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakhalautu maka persepen sapa ingsun mahu ing dalam sadane kanjeng Nabi fi mangzilihi ing daleme kanjeng Nabi. Faqala maka ngendika sapa kanjeng Nabi li maring ingsun ya Ali Ali angta utawi sira minni saking ingsun iku bimangzilati Haruna kelawan pangkate Nabi Harun min Musa saking Nabi Musa alaihi salam khairu annahu angin setune kelakuan iku la nabiyya arana nabi ko mujud ba'di ing dalam sawise ingsun ini satune ingsun iku usika wasiat sapa ingsun ka ing sira al yauma ing dalam iki dina biwasiyatin kelawan wasiat in angta lamun satune sira iku hafilda ngreksa sapa sira ha ing wasiat aishta mangka urip sapa sira hamidan hale wong kang den puji wa mutalan mati sapa sira syahidan hale mati syahid wa ba'athalan ngutus ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah yaumal kiamati ing dalam dina kiamat faqihan hale wong kang alim faqih aliman tur wong kang alim ya aliyu ya aliman utawi sapane wong iku akal lamun mangan sapa man al halala ing perkara halal al halala ing barang halal safa maka bersih apa dinuhu agamane man waraqalan lembut apa kalbuhu atine man walam yakulan arana li dakwatihi maring dongane man apa hijabun aling-aling. Ya Ali he Ali
man utai sopone wong iku akala lawan mangan sapa man asyubhati ing pira-pira perkara syubhat istabaha maka dadi serupa alai ngatasé man apa dinuhu agamane man wa allama lan dadi petong apa qalbuhu atine man man utai sopone wong iku akala lawan mangan sapa man al harama ing barang haram mata mangka mati apa qalbuhu atine man wa khafalan enteng apa dinuhu agamane man wa dha'afa lan apes apa yakinuhu yakine man wa hajiba lan ngaling-alingi sapa Allahu Gusti Allah da'watahu ing dongane man wa qallat lan kidik apa ibadatuhu ibadahi man ya aliyu idha ghadaballahu ala ahadin razaqallahu malan haraman wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.